selamat Natal, selamat ulang tahun, selamat tahun baru. Terus biasa di Indonesia. Ya juga usah digayangnya lah. Makanya kiai-kiai ini enggak ada yang bikin aneh-aneh. Nah biasanya yang kuram-kuram itu kan kiai freelance. Ada aneh-aneh. Menungso hidup bersama nganggu sistem demokrasi. Demokrasi itu adalah hidup bersama, berbeda-beda tapi saling bertanggung jawab. Ini cara Kanjeng Nabi, kulukum ro'in wa kulukum mas'ulun an ra'i yati sirokabe beda pemimpin, sirokabe pemimpin hidup harus saling bertanggung jawab antara yang mimpin dan yang dipimpin. Kuwi jenenge ro'iyah. Mulane wong Indonesia diarani rak rakyat. Satu-satunya negara muslim yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Zaman gak tahu kroso nek ra'iyah rakyat itu gak enak Kanjeng Nabi. Masamu PKI. Nah, lha nek wong tauhid tak adepno karo Nabi sesuk. Kanjeng Nabi, konsep ra'iyah panjenengan dilokno kafir. Niku wonge tempiling karo Nabi sok ben-ben. Lumang ro'iyah niku nek ngumpul musyarakah mulo dadine masyarakat. Nek beda paham wasyawirum fil amri dadine musyawarah. Sebab biyen sing gawe para wali maka daerahnya disebut wilayah. Wilayah itu yang akhirnya kemudian bernama NKRI. Memang gak terima. Tauhid tak petukno nabi sing tempiling karo nabi. Nek sing nabi sing mboten tak kalono Sayyidina Umar. Dipecel lah ngaku Sayyidina Umar, saya adalah orang ngono wong sing galak-galak kan gayane kok Sayyidina Umar ngono jarene. Hei Sayyidina Umar model ngono. Sayyidina Umar iku galake mboten umum, tapi Sayyidina Umar sak umur-umur tidak pernah membentak istrinya. Dek Sayyidina Umar gak tahu bentak bojone blas sak umur-umur. Terima meneng tok. Diomeli bunyai Atikoh meneng. Padahal malaikat wedi karo Sayyidina Umar. Lho Sayyidina Umar kan galak. Sedane Sayyidina Umar, Sayyidina Ali pengen ngerti ana wong kok galak ngene iki nek mati takoni malaikat jawabane apa kira-kira. Kuburane dikuping terus Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya usil ya ana dikuping ngene. Begitu ana malaikat, diterone ditapuk. Dadi malaikat wedi. Assalamualaikum ya Salam. Malaikat jengkirat lho Sayyidina Umar, Sayyidina Ali guyu. Weh bener malaikat wedi. Ono. Marabuka. Allah, apa meneh? Mboten niku mawon mboten sida. Sayyidina Umar niku galake wong ngene karo bojone gak tau wani. Lha nggih makanya istri Sayyidina Umar itu tenang hidupnya. Karena hatinya tentram, ndak pernah dibakar api. Dhe wong wedok kan kaya sawah. Sawah niku lak kudu ayem. Karena sing duwe sawah kan niku. Bisa hukum harsul lakum wedokmu sawahmu ini di sawah. Cuman kadang wong di sawah ora tau open. Heeh, ngerti sawah ini gondol tonggo baru bingung ngono. Openi sawah niku. Karena perempuan itu sawah untuk menanam. Sampeyan mesti pengin tandurane apik. Nek pengin tandurane apik openi sawah. Sawah kok sampah tok suket tok tandurane mesti elek. Mula wong wedok nek wis rusep mulai ana jerawate. Tukokno skin care. Ndang berone ku tugase wong lanang no. Aja lu ngalongo ae menenge to ana. Lha wedok niku sawang ge. Nek wis mulai klambine kusem tukokno sing anyar gelangi sing apik. Ngono wis sawahe apik sing lanang ya kerasan nunggoni sawah. Lha nek rusep ngono pengin gadekno ae ora. Lha sawah itu kan gitu. Sawah itu ndak boleh kering, dia harus selalu basah. Dan sawah harus banyak pupuk. Nek ora ana pupuk, kurang banyak tandurane melungker ngene. Begitu juga perempuan harus dipupuk dan diairi. Mulo wong wedok cekelono duwe lungun sing akeh. Aja ngasih sawah kok garing. Wedok pengen bakso melat-melet gak duwe. Ya anake ngileran tandane karo. Wedok. Nggih cekeli duwe. Laki-laki enggak boleh pegang uang. Wong lanang kok nyekel duit entek ning dalan. Wong koncone akeh. Ngopi, Kang. Ayo.
Apa yang ayo ngono lah nek wong wedok nyekel 1000 cukup sak keluarga. Gua tuku ya. Oh, setan ini sama, tidak boleh dibikin panas. Sawah kok diobong tandurane mah mati. Begitu juga perempuan, tidak boleh dibikin sakit hati. Dia harus dicintai agar hatinya tenang. Ben apa? Ben anake ayem duduk di sawah yang nyaman. Ojo dipanasin, rabi meneh. Panas. Air susunya panas, begitu diombe bayi ya bengek. Mulane ono istilah tetek beng. Bengek lene. Lah kula niku arep gawe ati panas wong wedok gak wani wong kula niku wis tau. Dadi wong wedok niku angel. Mulane wong wedok nek ngomel tak jarno wong iku buang sampah. Nah wong lanang iki tempat sampah. Aja ngasi tampahe ditutup, buang ning omahe tangga stres sampean. WA-an karo mantane, wah pusing sampean. Nah wong wedok ning ngono ku rapet sepur gak kira ora sampean. Wong lanang goblok ora kira ngerti wong wedok WA-an karo sapa. Rapi wong wedok. Nek wong lanange lho ngono konangan mesti. Alah anggere wis omong kok brengos itu ndut mesti goro niku. Angger wong lanang kok omong kan wis kukar ngene mesti goro wis mesti konangan. Wong wedok wis apal angger omong kok. Nah wong wedok rapet. Bayinan mangano lho. Niku, lu mau itu ngomel wis biasa. Mulane wong lanang kudu pinter gawe wong wedok atine ayem. Misalnya kok wong wedok konangan bi anan gitu ndak apa-apa. Sama mantannya enggak apa-apa, wong lanang aja nesu. Sebab itu pasti berawal dari kita yang salah. Asli. Nggih bener. Asli. Pasti berawal dari laki-laki yang salah. Karena laki-laki itu samudra. Selagi kapal berlayar di atas samudra, samudranya luas, dia tetap bisa berlayar. Enggak ada layar apa samudra kok tenggelam di kapal. Yang ada adalah kapal tenggelam di samud. Lah wong lanangi samudra bagaimana bikin kapal tenggelam di hati kita? Wah. Wong lanang, lanang nek sampe kono ana kapal mecetat iki sampean tenang ae. Kali ngene lho. Ya Dik, sampean wianan karo mantane. Enggak, Mas. Iya, aku roh kok. Wong mantanmu sing cerita karo aku. Enggak. Kan biasanya pede lho bojomu lho wianan karo aku. Enggak apa-apa. Kamu kalau masih wianan mantanmu enggak apa-apa. Kamu masih mengingat mantanmu enggak apa-apa. Ingat aja. Bila perlu tumbuhkan mantan-mantanmu di hatimu. Jangan kamu hapus nama mantanmu di hatimu. Karena sekarang tugasku yang akan menghapusnya. Oh, gagah kok. Lungge wong lanang kok. Oh, lanang kok ini ya sih lanang. Lanang gombal. Lungge. Lah, wong wedi di mong. Kula niku tau lho bojo kula niku ngamuk kali kula. Tapi kula tadi wong lanang kudu pede gagah kula. Dicakar bojo kula meneng kula mboten bales. Wong kula sing salah. Lah nggih bojo kula niku wis tak kongkon dandan kit bar subuh sampai jam 6 aja ngasek kalah ayu karo santri, Dik. Kanan engko nanti kita ada pernikahan santri. Oh iya Mas, dandan, Dik. Begitu jam 6 tadi ayu tenan bojoku. Lho akhirnya numpak mobil Dik nggowo anake di belakang, bawa anaknya satu yang kecil di belakang. Nah, sopir di santri nyopir, saya di depan ini. Wah, tak lirik-lirik. Lah kok iso ning perempatan di seberang sana ada perempuan kesorot matahari pagi ning jero mobil rambuté abang kaca motoré ning bun-bunan. Ayune ra umum. Ayu tenan. Lambe kula keprucut. Ya Allah Pin, ayune ta cah wedok iku aku. Kula niku laline teng wingking niku enten bojoku. Ditarik, dicakar, dijambak kula. Diawut-awut rambut kula. Ya Allah, anak kula mek melongo, bapakku diapakno. Saya sudah tahu saya salah dan saya enggak mungkin saya untuk mengelak itu ora. Dasar matane wong lanang. Ini perempuan sudah tersembunyi masih terlihat. Aku yang dandan tadi pagi enggak dipuji. Aku lewis meneng ngono ta ya. Wong pancen iya, aku enggak mungkin kula enggak dek ngono ya kawin meneng kula. Begitu semakin meninggi, kula tambah dhuwur. Dek dhuwur, kula mboten saya enggak boleh kalah tinggi karena dia harus tak tundukkan.
Kalau saya kalah tinggi, dia enggak bisa saya tundukkan. Kulo sekutu sak nduri. Iya, aku laki-laki. Siapapun laki-laki, apalagi kalau seperti saya, pasti mampu melihat perempuan secantik apapun, tersembunyi apapun. Perempuan yang cantik dan tersembunyi pasti aku bisa melihatnya. Iya, bayi motornya wong lanang. Iya. Karena kalau aku enggak bisa melihat perempuan yang cantik dan tersembunyi, mana mungkin aku dulu bisa menemukanmu. Wah. Langsung. Ya Allah, cubitannya kendo langsung. Lha itu terjadi. Mangkane sampean sing pinter dadi wong lanang. Karena kula niku wis tau dadi wong wedok gagal. Duh, kula niku tau dadi wong wedok dan gagal. Hestu. Karena sisa rambut tetak nih. Gagal kula. Dadi kula mantun ngaji bojo kula tak omeli, "Dek, omah kok ya Allah, kacau ngene iki." Siapa kan sing ngrewangi santri yo akeh. Kenapa rumah berantakan? Ngene yo anakmu. La ilaha illallah wani dek iki. Bojoku gak tau mungkin lagi head wae kula ora ero. Pancene wong urung tau dadi wong wedok yo omah. Lha terus karepmu aku harus jadi perempuan. Iya jajal jarene. Akhir iya kula yo ngoten niku akhir saja akhir kadung muni ning sabdane wong lanang kudu ditadekno jangan mundur. Akhir terjadilah kesepakatan hitam di atas putih, saya Ahmad Muafiq akan mengambil alih seluruh tugas perempuan selama 24 jam tanpa bantuan siapapun, tertanda materai. Enggak ono materai ini, iki digoreng anu pengacara ndak? Enggak usah, saya percaya sama laki-laki. Dah. Akhirnya jam luruh bengi bojoku tak usir. Minggat to kono sing ato. Wis kono, iki ono dhuwit 10 juta. Entekno. Yo nengge ajak kanca-kancamu mangan sak senenge. Milih mobil sing paling apik. Gawa supir, gawa santri sing ladeni sakarepmu. Pokoke aja mulih nek aku urung telepon. Yes. Yes, metu tenan mbuh pokoke. Lunga jam loro bengi. Gak santri, gak sopir, lengkap, gak mobil sing paling apik ngono. Zaman biyen niku mobil rata-rata kayak 500 juta. Kula niku wis duwe mobil rega sak miliar 200. Digawa lunga iki gadekno blaene. Terus lunga. Pokoke subuh gagah kula dadi wong lanang praktek ya kula. Nggugah anak. Nak, tangi. Belas kanu sing tangi. Kula jiwit niku. Kula jiwit digajol ndas kula. Lah anak kula. Kula mangkel tak gak sapu tak kowe biyoki. Lah kok iso malah ana sing medhun kowe pempes ngono nangis. Wis nangis medhun tak neng-neng pun. Terus bareng ora adus. Adus tak semproti. Sing cilik nangis kepanasan banyune niku. Tak pawolo ya Allah tak rakul ya Allah nak. Durung krasa niku wong pancene emosi masih melanda. Nggih terus bareng ngono iku wayahe dulang tak dulang siji-siji. Ana sing disebut kegeden jarene. Semulai mulai kotor kabeh ngepel ngelap ngene. Begitu wayahe sekolah ya Allah, wayahe sekolah niku. Kula mboten ngerti anakku ning sing sepatune sing endi. Sikile cili-cili digantung kula mboten ngerti niku. Akhire ra sida sekolah. Pon makku endi? Makku endi? Makku bapak, mak endi leplaen lah terus bareng ngoten nih jam songo niku TV pun pecah, remote pun dibanting, ya Allah ajeng telepon niku harga diri, padahal kula sekelas nyerah, akhirnya jam kali welas ya Allah nasi ngising nengi sur meja, kau aja kulkas niku isine ditokno kabeh. Goleki es krim sayur tokno porat karet ijen lur. Pawareng ngoten niku jam setengah si, jam setung apa jam 12 kula wis tak wanek-wanekno tapi isih harga diri niku. Ning ndas kula pun gedene sak helm rasane niku. Mumet iki lho. Dan yang ada itu adalah gelo penyesalan itu. Dan saya melihat wajah istri saya itu tersenyum di depan saya itu. Dan saya menjadi malu kayak kucing ngene. Wah akhirnya jam setengah siji kula wis mboten kuat lho. Asli mboten kuat. Tak telepon mboten kula, "Dek, mboten jawab." Langsung nyerah nih ye, ngoten niku lha ya. Ya mulia. Akhirnya wis mulai karo guyu. Bareng ngoten niku tak cekel tangane tak ambung ping 7 wis kula.
sakit niku kula wis ora tau komplain blas kula niku sampe sakniki. Wah kapok kula niku yakin ternyata dadi wong wedok. Enak pidato ngadepi wong sak lapangan. Ya Allah, sampean aja pisan-pisan aja nyuntuh kula, aja mlano wedok iki senengno atine wis ngono jarane. Ola anake apik-apik. Yakin kula wis ngalami, ya Allah, dadi wong wedok cek rekosone. Lah ngene kula niku ngiringi anak niku lho. Bojo kula ngiringi anak wonten niku nggih. Kit sore, kit bar isak sampe subuh niku betah. Kula niku gayane tok. Oleh 2 menit wis anak itu surung ngono iku wisan kringingen sing mulek-mulek nuturi pinter begitu anak ngising awak dhewe ngene lembokne sing resiki ya Allah mlane kula niku ya wis aku wis tau ngalami kapok aku sekarang. Langsung sobek ndek aku isin aku ngono akhire kertas disobek karo bojoku lho ki alhamdulillah tak kei 10 juta meneh nyoh lha nggih lha isih ana iku anak cucu delok niku lak jejak digital iki. Ayo dadi mlane-mlane mesti ngomeli lho niku mlane sampean. Lha iku dimanjakan ini. Insyaallah donya yo ayem. Karena perempuan ini menjadi tiang negara, tiang apa. Sampean kadang lali nggih, mlane wis ngono, duwe penis skin care yo. Nggih nek wis tangane kok wis mulai kusem, manikur pedikur. Nek sampean gak iso nglungakno manikur pedikur, tandurno serut. Cek kosoki ngene. Iyalah, lha itu diterima. Makane kiai-kiai ini jarang komplain kan? Enggak kok bang haram, rokok haram iku donyamu ruwet kalau udah kayak begitu. Rokok haram, ngono dadi masalah sampean. Mau 175 triliun cukai rokok masuk APBN. Lah nek niku tiba-tiba terus sampean haram lho cukai ini rokok haram, mlebu APBN, APBN-e haram, nggo bangun dalan, dalane haram, mula wong sing ngaramno rokok dosa lewat dalane pemerintah. Lengge. Lho napa kula mbelani perokok? Mboten wong kula niki mboten ngerokok. Lho mungkin kiai NU sing gak ngerokok niku kula niki. Alasane haram, oh ora bojoku cerewet, wis. Kula pun blablaan mawon. Angger mampu rokok pidato bojo kula niku. Pidatone luwih dawa timbang kula. Duwe anak pidato meneh. Kula niku sampe ndek mobil loro gara-gara rokok. Dadi sampe ono merek loro padha niku gara-gara rokok. Gara-gara sing tak gawe rokok mboten purun numpak mobil niku ning njaluk mobil sing padha. Tuku loro kula. Gara-gara rokok sak batang. Mula nempun ta wis ojo-ojo. Kalau ini tanggal, kenapa? Oh, orang bujuku cerewet. Surat alasan haram, enggak mau cerewet. Pidato ini dawa. Ambu rokok sing kongkon sikatan. Sing dikongkon, nopo, kumur. Nopo niku? Listerin. Akhirnya kadang wis kepengen dah dikasih do. Enggak teko, wis koyok yuk engko, wis. Karena prosedure kaken. Sing sikatan, sing ganti klambi, sing atus, kemulisterin. Wis pekel lerene iki kasih to wis. Turu turu lungge kakean prosedur. Mulane saya gak ning rokok wis anggere tekol sing wer ngono kuwi dadi. Tenan nikmate ana. Ya wis sampe tapi rokok gak apa-apa rokok. Sampe nek gak ngerokok ngantukan. Lah nek ngantuk gak nyambut gak. Awe lho wong wedok nek bojone gak ngerokok kok ngantukan terus gak oleh ngerokok ya alamat gak tidu. Nggih, jadi kita akhirnya ketemu dengan sistem dunia baru sih nyaman sampean. Metu ning mall, gak usah nek selamat Natal haram ngono. Wis ora usah. Wong sampean liburnya tetap hari Minggu. Terus bojone ning mall golek diskon Natal ya wis meneng ngono ae. Wong iku sudah jadi bahasa kerukunan nek kok. Sing Islam selamat Natal, sing Nasrani selamat Idul Fitri. Itu kan sudah jadi bahasa kerukunan. Ngono lho, ana bahasa kerukunan. Eh yu, apa Mbak, apa Mas, aku sesuk nyele bojomu ya. Nang omahku. Kok kon nyambut gawe ora kok terus nyele di rental ngono ya ora ngono bahasa ngono terus. Nek dadi ngono. Neng basa sampean aku nyile motormu tak nggo mangan.
ya didol mau digawe mangan ngono ya ana sing ngono. Nah itu bahasa, ketika bahasa itu sudah memudahkan hidup orang, ngapain dipersulit? Selamat Natal, selamat ulang tahun, selamat tahun baru, itu biasa di Indonesia. Ya juga usah digaya angel-angel, makanya kiai-kiai ini tidak ada yang bikin aneh-aneh. Nah biasanya yang kuram-kuram itu kan kiai freelance. Enggak, kiai freelance, yang rana umatnya subscribe karo like, cerewet. Apa karam, ini kiai NU rawani ini wong santri ini ngerokok kabeh Senin Michael karo Martin Jarum. Jadi itulah hidup, makanya indah. Makanya wong Indonesia itu Islami indah kayak gini. Dan akhirnya apa? Ini nanti akan jadi prototipe kaum muslimin masa depan dunia. Karena apa? Setelah ditinggal Rasulullah, Islam sekteng Eropa macet, Islam teng sing Rusia macet, sing teng Afrika macet, sing teng Cina yo macet. Tapi Islam yang ke Indonesia berubah tumbuh subur menjadi kekuatan muslim terbesar di dunia. Hari ini ada di Indonesia. Jadi sesuk wong mesti rene sinau. Kok iso ngene? Padahal alah. Jubahan yo ora mek sarungan, tapi sing ra ngerti iki biyen yo jubah. Niki riyen jubah baju syar'i. Ra kena dienggo tandur pari. Soale mundur mesti kena jubah. Akhire baju syar'i diketok-ketokane dadi syar'un. Nek wong Jawa gak dikurup ain duwene monggo botongo mulo syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Ngono to. Mane Allahu Akbar sampean pengin dawa plotrokno nek pengin cingkrang lindingen sing rada dhuwur aman kene dadi gak ada ribut perkara isbal ngene niki. Nggih, lu sepinter niki. Kulo niku ana siji maneh isean iki. Yo jam 12 pas. Jam 00 pas niki lho. Nggih tak pindahkan setunggale nggih ngapunten nggih. Semoga muga-muga kita menyenang sedaya dadi wong Islam sing selamat donya selamat akhirate. Angsal syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alaihimir maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amah yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kami yang bagi li jalbi cikal karimi wa adhimi sultani. Allah maftah alayna fudukhal arifin, bikmati kawan salalina ar-rahmatak. Wa dhakirina wa nasirina fikram berduka ya Allah, bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Wa bihaqi Rabbana ini askantu min dhuriyati biwatin ghari di zalini tabaitikal muharram. Rabbana li yuqimu sholata fajal abdata minan nasi tawi ilayhim. Warzukum minat thamratin fiyashkurun ijal awlatana dhuriyatana talamin alim alil khair. Al-ibadah al-sholah wa sallamu kiamat bin يا بين أمتنا مشيخ مشيخنا وجداد وجدادنا وجميع المشايخ قدس يا الله اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعضهم واغفر لهم اللهم اجعل القبر أمرنا من هذه الجنان اللهم اجعل موتهم فرجا من قبل محمد رسول الله بعقل المهن ارجي الى ربك راضيه مرضيه فادخلي في عباده واخرج جنه ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين فاتحه الذين نمض عليهم من المغضوب عليهم الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد.